Oke, bolo-boloku saiki kate ngeterno ngeterno apa ya? Ngeterno sungu. Ngeterno sungu nang omahe Mas Sosrok. Aku oleh sungu sapi. Iki nyundang titik. Iki dengar lho. Isi. Kate gawe meringisan. Terno nang Mas Sosrok. Mbek kate njoko penbras. Penbras gawe ngebras jaran. Langsung dhewe ya guys. Oh carane ji keadaannya carane gini sih panas ya jalo ya cek panas-panasan sampai garing kok cek garek nganu tok ya garek ngecat batike OTW pacaran sih ini melengkung anjir wala cak diparani kok tangi turu cak ojo cak ono mangapane wong Jepang iki yo mangapane wong Jepang iki pesenane wong Jepang iki ori mangapane wong Jepang iki oh me cak osrok kayak Ji kayak Ji kaos piloter Ji nggih pandang iki sapa iki kok demen iki sapa waduh kode iki nang tuh sikil kuwi setengah iki iya de endi ya endi aku 150 ya omah Ji penampakan sih Uteng iku resin terlek waduh aduh kok ngene rek oleh piro iki biyen rego jare oh 3000 mesti ae marono tuku aku nggo duit Ji sune ke bom letre iki tak sih yo pakai sungu Ji iki kene bakul sungu kawak iki dijual 10.000 aja 10.000 Ji ini pengrajin ini iki ngambli iki ora benak-benakno sih iki yo apa laro jolis dipecati ae sih lho iki lek ate ngecat sepeda barang rene ora apa rek garapane wis cek kabeh-kabeh ono ngene lho kaos piloter ngerape padang lho pengrajine ya iki Ji kayak iki gayen sing koyo anune sok semok kirimi nek TikTok yo hah tak tukok sing iku gayen warna ireng ya koyo ngono padha gak usah wis iso nyelang nih maris kiye kok gawe ngono kuwi sih karepku sing syuting tak gawe ngene barang Ji ya iki kegeden sih iki iya wae iki lho ana srek dodok koyo padha iki karo kayune tuh pirang kilo iki telung kilo Ji lho Jie kilo apa Jaya Kusuma
Anjay. Percaya Kusumo, guys. Lho rek. Sungune siji ndek iki yo. Ini siji iki. Terus. Apa? Loh, Ci. Cik marono Ci. Enggak Ci, Ci Ci Ci. Iki lah sini kita. Enggak, ono yang anu nih. Apa ya? Gini? Anu ndak mau di nek apa. Ini kena ini dari cek gitu. Ya kena. Katang pucuke botol. Pucuk sing iki kita. Iya. Aku bilang mbok kok ngrejeki sing anu sih. Ya iki cuk sing penting. Ndese iki ya ngrejeki iki ya. Kilo. Ono sile kon ane yo. Bawa digom suwe. Apa? Sile aja lah. Kok buruk ya patek ini. Oke Cak Ji, ready Cak Ji. Wis wae mulai Cak Ji. Ngono tok Cak Ji. Sungune iki wis terus Ji lho. Muka-muka sudah lulus ngene iki. Ate potongan mulai iki boleh kan. Cuk. Potongan ini iki potongane body. Oke Cak Ji. Wah isu bang aku. Ngomongin Cak Ji. Oh iki wae ngeblat Ji yo. Wis ngeblat iki. Dek kono wis mari ngecek Ji aku sih. Saking ora tak sepil mulai mang iku. Oh. Luci. Kenapa kene iki PGPN beras iki mang? Waduh. Kurang si jingkas Ji. Kurang wake Ji. Kok si jingkas? Lah sakmono akeh iku sapa sing ngecek Ji rek Ji. Iku sik walik tok Ji. Iki gak ada yang ngeblat nih iki. Ini jero iki lho. Kau sik Ji menjero Ji. Yoi sing mangi ngene iki dari ngene. Oke. Sik tak pelatih. Oke Cak Ji iki wis mari ngepelatih iki Mang ya. Mari ngepelatih garek anu nih tok. Gareknya berhasil tok mek dulu. Cak Ji. Dino loro ngono kan masuk dan ya. Wis sos.
Oke guys, iki wis tadi ya. Wis tadi wis tutup nomor nih maneh. Wis ready loro, lho. Ready 2. Ngecat oleh loro ji. Tuh. Oke wis. Lanjut part selanjutnya ya. Iki sampai gini ya wis. Oke, terima kasih dan jumpa di part keberapa